Ya aku ki ndek muka ning Bluro to. Ngurus kis. Lah aku ki yo ora Jawa, kis ki panganan apa pas aku ki nek kis ki menurutku sapa sing duwe kuwi mbah sugih melarat dinggo. Lah aku yo jarene wong disarano dikongkon dokter dhewe yo kongkon nyarano kon nganggo kis. Ndek ngipak dokter sapa yo kis, kae dokter kaki kae yo kis kongkon mboten napa mak, pokoke diurus. Lah komentare iki kabeh iki nganu aku perkara kaya wong sugih kok ngurus ngene-ngene. Lah kuwi jelasno Jelpin. Sugih iki lagi pirang taun ya. Antara melarat ambek sugih iki suwe melarate apa suwe sugih. Hal seperti itu kan kis kan awake dhewe entuk kan juga pas awake dhewe kan omah cek ndek sapi ya. Iya toh. Dan semenjak Pak Loro kan juga ndek biyen gak pernah loro. Saiki dikei loro yo selama iki gak pernah guys awake dhewe nganggo kis nganggo BPJS gak pernah. Tetep nganggo uang pribadi ngono kan. Yo nek masalah ngono-ngono kuwi kan pancen kan awake dhewe juga gak ngerti. Apa namanya kan juga wong tuwek ngono kan. Masalah kok ngono kuwi nek ibarate mak karo yo setuan. Ngono kan wong yo mak iki ngono-ngono kuwi iki nuruti apa sing pengen dokter to. Nek mae aku pun guys yo ibu loro saiki iki berarti ngono kuwi ya gak pernah BPJS. Tetep langsung nganggo uang pribadi. Inginane ibu operasi nganggo uang pribadi. Pake mlebu rumah sakit tak 8 juta iki ya juga nganggo duit pribadi. Lah, mak iki ngurus seperti ini karena anu nang dari dokter. Ya wis lah, ngojeni wong tuwek ya to. Wong ngene dokter piye carane amreke sapa ngerti. Amreke penak ataupun kepiye ya wis diurus ya ora apa-apa. Kok namane ngurus BPJS ya ora apa-apa, kis ya ora apa-apa. Nek umpamane awake dhewe entuk yo piye ngono kan pemerintah kono salahno. Sing layak ora layak kan kuwi kan berdasarkan dengan pemerintah to. Iku ki ndek jaman walah pin miskin kalupin aku ora duwe. Jaman Pak SBY iku apa? Iya, jaman KIS, KIP to apa kalau guys, mak iki duwe kabeh, kartune iki kabeh iki jaman aku iki duwe kabeh. Ora kanggo ngantek saiki. Iya, dan ibu juga gak pernah dinggo soalnya kanggone yo lagi iki. Nek biyen-biyen yo ora pernah. Wong dhewe nek periksa terima ngene Pak Bambang. Apa tahu kan mbokku mlebu rumah sakit, Pak mlebu rumah sakit lagi-lagi iki wae ngono lho. Dan sapa sing gelem rumah sakit yo ora enek. Ngono lho. Dene yo serasa komentar-komentarno kabeh kan mergo perubahan awake dhewe kan juga ora ket biyen awake dhewe sugih kan ora kecuali awake dhewe dari sugih ndek biyen sangkane sugih ngono kae sampai saiki dienggo ora apa-apa wis seneni. Nek saiki awake dhewe koyo ngene iki untuk edben privilege zaman semono kae ngono kuwi yo wis lah. Wis penting awake dhewe ora tau nganggo ngono to. Awake dhewe juga rumangsani piye cepete di dan ditangani dan diapakno ki awake dhewe iki mending nek keluargaku mending kelangan duit guys daripada keluarga awake dhewe sing lara. Mbah iku dienggo apa pun priksa ning ndi pun awake dhewe gak pernah nggo BPJS selama iki. Nek pas awake dhewe duwe ya selama awake dhewe dadi kreator ngene iki gak pernah pakai kis itu ataupun BPJS gak pernah nganggo. Belas urung tak nggo klung. Belas ora tau guys. Yo Nek nggonku tek Lina nggone Arifin ki nek tau rumah sakit yo Pin. Aku kan yo di BPJS yo urung dadi YouTuber lagi urung ecek-ecek topin yo ora tau nganggo nggir. Yo soalnya yo ora tau. Yo ora tau lara jaman semono iki lara lara Pak Bambang ngono kae. Sik, iki ora tau nganggo nggir. Iku ki berhubung Pak Japlik ki rumah sakit iki dikenali dokter. Pakai BPJS, Pak. Sikil loro, dokter sapa neh kuwi? Pakai BPJS, Pak. Nanti nek BPJS niku pamane berulang-ulang, pamane nek pembayar ki berulang-ulang ngono pi. Iya masih sedih berulang-ulang ngono. Nek pamane sik gak bayar kuwi, mungkin ada batas-batase ngono. Iya, nek sikis lho lah iki mak iki ndek mau ki karepe iki dia mungkin sebenarnya apa tak urus guys, urus BPJS tapi mak berhubung yo sempat apa tahu ngonten. Ya wis mungkin mak kelaru ngomong atau piye sing disarano dokter iki mak iki sebenarnya iki dikongkon ngurus BPJS sing bayar ngono lho, kaya aku mbek Endah ngono.
golongan Enggak, satu. iya aku golongan wis kondo tiga. iki. Iya. Kula gadah pemerintah Pak, enggak apa-apa diurus ngene ngono. Wah, iki nek omong apa enak iki, Saya malah dibenakno karo konone kan berarti dikon ngurus ya guys. Nek mak iki sebenarnya iki aku mudeng jadi pengen omahe koyo kepiye aku mudeng, tapi cuma berhubung ki mau. Nek BPJS awan bolak-balik ngurus BPJS to. Yo wis lah. Ora apa-apa, pancen wong ora ngerti guys. Wong apa iso ora ngerti tapi ngomong apa enake daripada sok ngerti omong tapi ora ora jundrunge ning ndi. Lho, Yo to. aku ki pancen gak roh masalah. Pokok iki ketoke Mak iki lho BPJS kis gunane apa ki ora roh kok iki. Kan rumah sakit bukan ngene-ngene pokoknya wegah. bayar. Mending bayar. Soalnya wegah, padahal terima BPJS dikon ngawah nyotok kan, tapi main mau bayar. Wes kena mbok takoni ning dipun rumah sakit dipun. Keluargaku, keluargane bojoku nek nganggo nek pas sakit amit-amit meneh sakit meneh. Kuwi tetep nganggo uang pribadi, gak pernah nganggo fasilitas negara ibaratnya mergo apa? Amre pengen cepet wis kutok. Lah iya. Berhubung bolak-balik nenggo rumah sakit ngontrolno Pak Mi bolak-balik ngono lho nggih. Lah Pak Jono nganggo BPJS ya. Tapi sing bayar. Lah aku duwe iki gak aku bayar lah apa pin aku ki mikirnya ngono. Yo mikire ngene lho, Mbok, pemirsa. Iya aku iki, gak roh ya aku. Nek sing kowe gak bayar kuwi, lah sing kan nganggo masyarakat kurang mampu. Nah, Kayak ngono. mandor ngono kuwi lek. Ngono. Lah, kuwi kan Terus? masyarakat kurang mampu. Gitu, nek sing bayar kuwi kanggo masyarakat sing mampu. Kabeh pemirsa iki ngene kowe iki nganggo sing bayar per bulan iki mau sing 50.000, 60.000 walah. Karepe ngono kuwi. Aku ki yo ora mudeng perkara ngono kuwi ki ora mudeng. Pokoke mikirku ngene, aku duwe BPJS ya wis tak nggo ngono ae. Lah apa aku ngurus-ngurus kok kesuwen ngono. Karepku kan mikir ngono, ora mikir nek jare iku wis ora mbutono, wis tanahe nang ndi nang ndi. Lho pancene ndek kae yo pancene yo kloro-kloro tenan iki. Berasal dari kloro-kloro biyen kalau dulu. Lah nek saiki aku ki yo saiki lorone saiki aku yo urung pernah nganggo BPJS iki ya urung benahi. Nek make kan karepe kan ku mau nuruti omongane dokter. Nek make pake loro, ora usah ngarep ngomongi dokter perkara duit. Wis to nganggo duit pribadi ora masalah. Tenan yo. Aku entek piro-piro yo Ora selama masalah. loro iki tek anakku loro aku urung pernah nganggo BPJS nyer. Aku entuk bantuan ke pemerintah aja di apa jenenge kuwi dicabut nek ngono pintu. Make guys pernah tuh kan beberapa kali tahun-tahunan itu 2 atau 3 tahun kebelakang ki Mak iki pernah tuh kuwi sembako PKH kuwi guys. Zaman semono kan aku kan yang merasakan uang PKH. Lah berhubung Mak wis tutupan iki, PKH tetap dijupuk, tapi speser pun Mak gak pernah nganggo untuk diweno pikirane. Tenang kuwi, mungkin ana salah satu ning kontene Mak sebelum-sebelumnya ada. Ngono kan. Kuwi bentuk PKH guys yo. Ya awake dhewe iki juga nganu kok guys, nek umpamane ngerti juntrune kaya kepiye, anu kaya kepiye awake dhewe iki ya tau diri kok. Ora sing nemen-nemen ngono gak. Awake dhewe ya tau diri ngono guys. Lah wong aku kei wong ikhlas kok apa jenenge kok mbayan gua awake dhewe yo malah ikhlas. Masa kowe gak ngerti guys nek gamis winginane syukuran kaya kepiye, ben poso kaya kepiye dengan hal kaya ngene iki omong ngono kan gak Aku ki yo gak mudeng iki ngene lho. wis gak mudeng intine ngono Mak iki. Gak mudeng wong duwe kis kok lah apa kok ngurus kis ngono lah aku mikirku Yo ngono. karepe pengen iki dienggo sing nganu nek nganggo sing kon bayar gitu. Wis lah. Tapi Gampang. aku nek masalah ngono kuwi ora usah diomongno. lah yo. Soale kuwi ora ngerti ngono kuwi to. Penting mak butuh kon bayar guys. Ora mbok nanggo kis lah mak ora nganggo. Nek masalah dicabut karo negara dicabut yo ora apa-apa. Nek apa dicabut dirimu pikiran yo kenalan wong jero sing iso nyabut kise mak. Cabut to. Oh, cabut ora apa-apa nek kan. Mak yo nganggo duit berarti nek sik diparing koyo ngene iki yo. Terus Nganggo duit muga-muga ora. diparingi sehat yo Penting paling sehat. Wes nek dirimu ngerti dikon nyabut cabutan gak apa-apa, guys. Ndek ngenanane entuk dhuwit kok anu kae yo dicabut kon dhuwur yo wis ikhlas yo ora apa-apa yo wis lah. Berarti kan awake dhewe kan wong jenenge perubahan urip kan berubah, guys. Nek berhubung kis kita sebarno aku ngurus-ngurus ngene iki nek pamane negara dhuwur Indonesia aku Pak Presiden roh nek aku dadi YouTuber wong terkenal nggih monggo aku ki ora nantang. Ora nantang aku ora nantang. Kok nantang kok aku muni ngono kok darani nantang. Ngono lho. Wes apa aku? Ya wis iki Nanti mulai. sugih Pak. Iya wis matur nuwun ya Le.
Ya Allah, kira aku dadine Pak. Iya, aku salah. Maka mulai unggar tak concong. Tak apa jenenge tak apa? Kok telepon aku wis terkentek. Heeh, yo. Walah aja anakku kuwi aku ki rung pernah nggir sama. Loro pirang-pirang Pak iki mlebu rumah sakit bolak-balik aku yo rung pernah nggir nganggo kuwi. Aku pernah ndek jaman kae kan aku mbayi Rafa kan aku yo urung dadi YouTuber nggir. Urung ya dadi YouTuber. Kisku ditekoki, aku ditekoki, Bu, gadah kis, aku ya jek melarat, nggir aku ya jek melarat mbayi Rafa. Ya ora ki Arifin timik-timik dadi YouTuber kuwi urung kaya ngene iki. Urung tak tanggo. Wis kena mbok cek lho nek aku darani nganggo nggih. Aku pancen lagi ngurus kuwi, aku goro-goro diomongi wong, diomongi dokter, diomongi wong. Lek nek jenengan gadah kis anu lek jenengan nggih mawon Bu Heman. Wong pancene iki sing yo mbutuhno. Aku ki ora mikir nek kuwi kowe muni ngono wong sugih kok nganggungin. Aku gak mikir ngono, gak mikir. Pokoke rohku ki kis kena dinggo apa jenenge? Kis kena dinggo karo negara dikeki fasilitas kuwi. Yo wis ngono, mikirku ki ngono. Nek masalah sugih melarat yo karek wong lengger sing bagi wong aku ndek kae pancen dibagi iki melarat-erat lho nggih samuran di apa-apa. Kowe tak kandhani ya Allah, kowe melarat ya kowe tak kandhani aku untuk bantuan ya. Jaman kae Pak SBY ngono ki aku ya dicabut untuk pisan. Wong-wong do entuk nggih rasane ngono ki, wong-wong do entuk aku untuk pisan tok. Wong do nampa dhuwit 1.200.000, 1.200.000 iku ya wis dicabut karo sing cabut sing karo kuwasa. Dicabut karo permentahku daerah ini iki dicabut ya wis ora apa-apa. Terus berhubung neh ki Pak Jokowi entuk neh jenengku pancen kuantil karo negara kono lho, negara Indonesia pancen aku dikantilno, mbah piye-piye dikantilno nggih. Aku dhewe yo ora roh yo termasuk rezeki yo, termasuk aku nek ngarani ya awakku mampu rezeki yo Pak yo. Iya gak? Iya. Lho iya le Pak. Oh, aku tetep mampu rezeki yo. Aku dhewe yo gumun kok. Wah, piye-piye iki nyatane iki jute iki nduran iki mbah melarat sugih kok ya kantil ngono lho ya Pak. Berhubung iki kisih pancen kantilan melarat kae iki ngantek saiki kan jek tau tangguh ora Pak kisi? Iya ora tau iki lagi iki. Kowe lara apa tau tangguh ora? Iya ora tau. Lah yo iki critane iki pemirsa. Lagi iki mah wis lepas setengah ke dokter ngekeki wawasan. Nek wawasan anu ngangge BPJS mawon Pak anu ngeten. Terus kok gadah kis iki mati iki urip malih napa dinang cacat iki wong pemerintah nganjurno ngono. Dek zaman sikilem denggulem kene piring karak ya Pak ya dokter dalam itu dia ya. Dokter ae yo kok nganggo kis iki. Tapi aku ki ra mudeng Pak. Kis iki pokoke pas aku butuhku wis pokoke kena dinggo ya wis ya Pak aku yo ora mikir kuwi bayar borat tapi aku ki urung tau nganggo yo langgek kuwi mau sarane dokter arahe nek iki mbok kongkon nyabut yo cabutono. Aku ki ikhlas kok nggih. Lah wong aku ngkeki wong atus-atusan ibarate aku ikhlas kok. Apa nek kok apa nggo ngopeni awake dhewe kok ora ikhlas yo Pak yo. Aku tukane gila dikeki wong lu gak. Aku ki mok manfaatno sing dikeki karo permentah ndek kae. Kejaba nek kuwi mau kisih kowe mbok onen-oneni kaya ngono ya nek kowe pegawe-pegawe kis ya cabutono ora apa-apa. Ngono lho aku ya Allah. Aku muga-muga ngantek mati ngantek apa ki ya ibarate ya nek iso ya dhuwitku dhewe. Ngono nggih. Nek iso ngono lho. Wong iki jalukane ya gemah ripah loh jinawi warek terus bek terus ngono karepku. Dokter sing iki, dokter Pitra Pak Pitra PKI nyarani. Nanti bisa mau terus diaktifke malih. Terus ngantek sing sebelah muni ngene, Pak niku YouTuber Pak. Muni ngono. Ya wis meneng ae Pak Pitra ya meneng ae kok. Sing pokoke ya kok asistene muni ngono Pak niku lek Damis niku ngoten lah YouTuber meni ngono
Yo meni ngono, yo wis ra nduk nek pamane aku ki ora apa-apa. Aku ki dalam batinku yo aku nambakno pamane entek 8 juta, 10 juta aku wis tak niati, wis tak ikhlasi. Muga-muga bojoku sehat. Bojoku sehat. Kejaba nek engko nek umpamane kis engko tak serahno dinggo nek oleh yo kono ora apa-apa, ora oleh yo ora apa-apa. Wong aku sing penting golek tangga, muga-muga yo ndang dicabut penyakite. Ngono lho, Nger. Kono masalah kis nek mbok jaluk-jaluken. Kis tenan tak kekno. Wis mbok ganti jeneng gak apa-apa. Padha ribut iki. Heeh, kuwi kabeh aku duwe kabeh lho ya. Mun nek papat mbok jaluken wis tok ikhlas. Moro rene mbok setempel jenengem apa tok sikil apa tok rai wis tak wehno. Nan, aku gak tedhe ngaling-aling. Aku mari wong bodho, bodho lae lho aku pokoke iki apa aku nek wis pikiranku koyo wong pinter-pinter moh aku ngono. Aku yo karena ada kalau ngene iki kemarin untuk dosokan kok ngene. piye Kalau dosokan kok ngene dokter-dokter saka dokter iki kabeh nyarano ngono, ngono. terus sing cocok kan bapak kan pakai pelayaran kayak nyarano. pakai pelayaran, pelayaran yo nganggo kis semua dicepu orang-orang kaya yo pokok iki nek sing gak bayar mungkin yo do njaluk. Nung njaluk nang bloro. Ala ku wong bloro klo jajal tekoki rak wong sugih-sugih padha njaluk cuma lek dam iki disorot oleh TV. Di samping itu kan juga terbuka. Ngene aja ngomong di konten. Marah aku terbuka iki. Terbuka, konten jadi orang tembing aling-aling itu. Nah, akhirnya kabeh-kabeh dulu. Lho tapi ora apa-apa Pak aku ki. Wong aku pancen dengan kebodohanku, dengan kekuranganku tak dudono pemirsa aku ki lho wonge ngene. Aku ki lho wong ngene, aku gak iso ngono lho. Kira wong licik, wong anu tetep buka konten. Mau aku yo pokoke butuhku yo mergawe kuwi ibarate yo mergawe. Dadi wong kepinteran ki ora kok awake dhewe Pak. Wong liya ki yo nyarano iki yo bener tapi selama iki tak kandhani yo kowe aja anu ae kowe aja mojokno wong tak kandhani selama iki aku duwe kis iki lho aku ki ora pernah nganggo kis tak kandhani tenan kowe aja gawe aku mbok undo molo wong sugih cepune wong sak merah tak akoni aku sepune wong sak merah tenan ora sing ngarani yo ora sing ngarani sing sugih wong sepuh blegadeg akeh cuma aku kan pancene apa-apa tak konten nggih dadine ketoke ning donya iki ketoke paling sugih ngono ketoke sak merah paling sugih alhamdulillah tapi selama iki tak kandhen tak bolak-balikno ya aku urung pernah nganggo kis iki ndek bayi kalau jek melarat lho kir anakku YouTuber jek montang-manting yuk konten sitok dienggo bayaran wong pira lho. Bayaran pira dibagi wong pira, ijek kae nggih tak ketokno lho. Bareng berhubung kuwi aku gak bayar tenan kuwi aku dianu, tapi aku wis terkenal, tapi yo dianu buke pakai kis ya Allah langsung riki pinter ngono ya Pak yo Mbaji. Terus iki Pak mengki saiki lora aku yo urung pernah nganggo. Ngono lho. Rumah sakit di dokter kita kok ini tahu. Tekoki lho nek Pak dokter lho. Dokter gini ki wis hafal nek jenenge sapa nek gak Dames lho hafal. Pak dokter PKU lho. Apal ki mbek lek Dames ora ngarah ora apal lho. Sing ape tuku tanah kene iki ya dokter Pak sapa ki lho. Ampe andengku kae ya ora sida. Asamku ya hafal lek Dames ngono ki ya mbah hafal kok Judasku mbah wis cangkemku bosok ki pokoke apa aku terkenale kuwi ngono nggih ra kuwi sami. Ya wis nek mbok jaluk nek negara ana nek umpamane negarane Indonesia Pak Prabowo dicabut monggo wis to aku tak nikmati uripku muga-muga dengan iku nek mbok jaluk ya jaluken kabeh entuk kabeh aripin sing gak entuk Rafa ya Pak ya Rafa iki lagi iki lho nggih ora entuk asam mergo Rafa iki wis modern iki Pak ya Pak Jokowi ape entek ya Pak ya wis entek wis gak perubahan iku Pak SBY iki jeneng wis dicatet karo Pak SBY zaman kae duit BLT nek ngarani zaman kae asam iku ndek kae yo montang-manting wong dontok aku yo ndelongop lho nggih sam 1.200.000 aku yo dijabut karo sing pemerintah kono ora entuk ya aku nangis kok sam aku yo jek melarat nggih
berhubung kis dikei zaman kae wong awake jek enom jek sehat ya Pak ndak tau lara ora tau lara iki lho saiki lho koplo raiku lho delok melembung kabeh iki lho aku yo ngene periksa nenggo Klojo Negara iki aku yo bayar yo ora nganggo kis iki angger Klojo Negara ngono iki 1 juta angger negara 1 juta tak dudono kowe tak dudono nek aku darane bliduki lek dames kondange wong sak merah yo wis mbok akoni ra apa-apa tapi 1 juta iki aku bendina 2 minggu pisan aku yo urung tau nganggo tak kane nek mlebu rumah sakit bayar jebret VIP yo ora bayar lho aku apa jenenge maksudnya yo ora nganggo kis mboten anakku ki yo gak oleh lho lek nganggo kis le sing anakku sing gak oleh Arifin aja mak aja yo wis lho aku ki manut ambek sing enom gara sam ngene lah anakku lagi berhubung kis enek kaya ngono yo wis lah yo Pak yo iki nek umpamane mbok sarana mbok kok jabut to ngono lho Ger wong pemerintah ae ijek jenengku nang dhuwuran pemerintah yo wong nek bejo mbok ki sugih mbok melarat tenan nek wis di ngono Gusti Allah tenan mbok nipu nang ngene tetep bejo kowe ora iso ngalang-alangi yo Pak yo ora iso ngalang-alangi kowe iki takdir ilahi takdire iki kowe mbok aku sugih mbok aku melarat nek paling Gusti Allah kei rezeki dari manapun segi dari mbok tutup ana 1000 lawang mbok tutup tetep brobos ya tenan wis yakin ana ape mbok arani nek sugih iso tuku tanah-tanah nek pancene brobos Gusti Allah kei rezeki saka kono tetep mencelok kowe tak kandhani wis arep buyak kowe aku mubal aku perkara kise aku urung pernah nganggo malah aku urung nganggo suarane wis kok bledek wis astagfirullahaladzim aku iki engko tak urus nggih iku urung tentu urung tak nganggo aku ki yo mikirku ngene mikirku ki ora tak nganggo ki engko oleh anak mbek anakku apa ora aku ki mau ngono tok mau pancen iki aku sing brengsek ki aku engko pamane aku kondo sampe iki semara yo sarane dokter rata-rata ngono. Lah, yo karo wong ki mang sing pegawe pelayaran kae. Pegawe pelayaran yo ngene. Wong do loro-loro ki do curhat ngono. Loro do suke-suke ki do curhat ngono. Wis dianggari karo pemerintah, karo negara. Saya sia-sia wis pripun kudu tinggi. Mana-mana. Anake bakul anake sing pegawe nggo PKU bareng ku yo nyarano. Ngono dadi iki pikir lho kupingku ki dadine koyo terkolok-kolok ki aku urung kondo anakku ngurus ngono ki mak tak uruse mak bakalane ngene-ngene iki aku ki gak roh Arifin kuwi ngono tapi nek Arifin yo tetep bayar anakku lanang ki sam ngono iki ndek niki yo jagani ngono kuwi mau nduk mergo nenggo desa Cepu sekelas Arifin Dimas Zainal kok apa jenenge kok gratis ngono lho asline nggih karena ada karena terdesak karo dokter ya karo pasien-pasien jodoh. Jadi iki pikirane ngene iki mubal lho Pak ya mulak. Akhire kene senuk iku. Ya wis ayo tak budal ngono karo karo mangan enak. Tujuanku siji ki jane aku Pak asline nggone Pak Daman nggih. Berhubung Pak ayo mak karo aktif nomisan aku didesak iki wong ape ngaktifno ora diaktifno. Ya wis ayo budal. Aja didesak ndekne aku yo gak ngono. Ya aku karena ya kene jurate karo dokter sudah kabeh dokter iki PKU sing Bagas kabeh. Iku ki aku ki nang rumah sakit kene ki lho ya 500, 400 aku ki bayar terus. Engko nang dokter lambung ngono ki aku yo bayar 400. Bar lambung yo urus genten asam urate. Engko nek genten liyane ngono nggih aku gak pernah lho. Aku iso alhamdulillah aku ngono ae. Pegawai rata-rata pegawai sama aku ki gak roh nek BPJS sing bayar BPJS aku ki gak mau ribet lho pikirku ki mau ribet awake dhewe kesalahane ki kabeh ki mbok konten dadi padha wong sing gedeng padha bully tak waca wong gedeng aku digedhengi mbunyak Pak mbunyak gedeng sing bully aku istunganku mbunyak aku ora digedhengi karo Gusti Allah ya siji aku gak digedhengi karo Gusti Allah digedhengi manungsa engko seditik ngono wis lali manungsa padha pangan sego dan oh gak Pak digedhengi iki paling wis sak konten kok dhewe neh kok dhewe neh Pak nek digedhengi Gusti Allah ngantek
Kuwi repot aku nggih ya Allah, aku Terus berarti nek elek ya elek tenan. elek tenan Gusti Allah nek ngecepno. Nek sing ngarane elek menungso ya. Kadang kok elek ya kadang apik. Ya wis ngono guys, klarifikasi nih keluarga kita sebenarnya kita tidak ada tujuan untuk mengemis negara. Berhubung dari sana sini ya wis lah kita tunjukkan kebodohan kita dan akhirnya akan menjadi bencana. Ya wis lah iku ya memangnya aku ora iso aku mbok ngongkon dadi kowe langsung pinter gak iso. Ikulah kebodohanku. Heeh, kudune ngono kebodohanku, kepinteranku. Nek aku ki wonge jarine mbok kandhani wong pinter nanging kepinteran. Ya kuwi kebablasan aku ya ngrumangsane nek aku ki wong pinter asline kebablasan. Lah bablas. Bablasan akhirnya Akhirnya ngentek loro koplo iki gara kobat pil koplo. Aku yo urung pernah nganggo kis lho, urung pernah iki. Ana mbok jaluk-jaluken ngoh. Tak wehi sapa rene? Wis mentakon Pak Prabowo dhewe aja nek kok ngono nggih ya Allah. Aku ndek rezeki akeh ya Allah, aku kapan yo iso bagine? Kapan yo aku iso apa jenenge? Iso uripku iki bakal paringi rezeki akeh iso alah wis iso ngono ki lah jalanemu akeh nggih wis dalane akeh ya muga tak dongakno muga-muga kalian ingin mendapatkan kisrik damai silkat papat tak weno kowe silakan datang ke sini. engko tak kondo tak kon ngetokno Pak Lurah apa Pak sapa wis Pak ganti niki jenenge niki nek iso kabeh ki nek iso nggih pamane dinonaktifno nang kono pamane tidak aktif ya wis lah iku mungkin bukan rezekiku ngono ae nggih. Engko tak konten neh pokoke kono puskesmas tanggal berapa aktif apa tidak berarti kalau aku nggawe video ngini berarti orang aktif berarti kono dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe sing gawe kis ae Pak. Ya wis gak apa-apa. Semua harus belajar ikhlas, semua harus belajar legowo ikhlas. Muga-muga ditanamkan di keluargaku nggih muga-muga ditanamno apa sing dadi milike sing dadi hartane kita muga-muga dikeki legowo karo sing gawe urip bondo ki mung titipan wis kerwaras dono senggalan cedak rezekine dono plaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.